Dalajengake Suratut Takasuri Makiyatun. Surat At-Takasur bangsa Mekah temurune, tegese temurun saderenge Kanjeng Nabi hijrah. Samanu ayatin jumlahe wonten 8 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Alhaakum ngelalekake ing sira kabeh lali ngibadah. At-takasur apa le ngakeh-ngakehake duit. Jadi maksud kebangetan le nyambut gawe keterusan nganti lali sholat, lali poso lan liyane. Di wong nyekel duit terus niku iso lali ngibadahe. Niki ampun kali itu tapi wong Islam ora oleh mbok gawe angsal. Tapi mbok gawene aja nganti ngelalekake salate, ngelalekake zakate, posone lan liyane. Di alam Gusti Allah wong sugih-sugih sing ngadahi pekel. Ilatul tijaratu wa bai'un lillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Surat An-Nur 12. Wong-wong sing ngibadahe mbok gaene ora nganti lali ngibadahe. Mbok gawe buka toko tapi salate ora nganti amblas di dalam Gusti Allah. Sing iki sing nganti nglalekake ibadah sing diwaca. Alhaakum nungkulake ing sira kabeh ketungkul ngitung duit. At-takasuru apa oleh bangga-banggaan harta bendane anake hatta zurtumul maqabir sehingga nilai ziarah sira kabeh ing pira-pira kuburan. Lali tukul mau nganti besok nek wis mati lagi eling. Nek wis mati lagi eling gelo aku. Leng mat kae kesregepen. Mulane wong Islam mbut gawe ya mbut gawe, tapi engko nek wis tutup wektune salat, mandek dikek lembut gawe. Merloake salat, wiridan, engko nek bar rampung nyambut gawe maneh. Kenging. Wong Islam jadi wong sugih, kenging. Tapi kesugihane aja nglalekake Islame. Kala aja kaya ngono. Saufa ta'lamuna bakal ngerti sira kabeh. Nganti dibaleni maneh summakalla. Monggo nuli aja ngono. Saufa ta'lamun bakal padha ngerti sira kabeh. Besok do ngerti, yakin. Kala yakin. Kala kelawan yakin. Lau ta'lamun akibarel do ngerti sira kabeh ilmal yakini kelawan ngerti sing nyata. La tarawunnal jahim salaki bakal padha ngerti sira temenan al-jahim ing neraka jahim. Besok kowe ngerti ngadepi neraka niki ditujokake
karo wong sing lali ngibadah, ampun keliru. Tapi nek wong Islam sing ngibadahe pedhel, ampun diwadakake niki. Wadakake surat An-Nur juz 18, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah, bondo dagangane jual beline ora nganti lali ling ibadah teng Allah, zikire, salate, posone, zakate ora lali. Anak sing iki ditujokake karo sing do lali-lali ngibadahe. Summa tarawunna mangkono yakti bakal padha ngerti sira kabeh ing jahim ainal yaqin kelawan kahanane nyata. Niki bab yakin niku wonten 3. Siji ilmu yakin, munggah ainul yakin, munggah mana hakul yakin. Ilmu yakin niku kados mantepe jenengan liwat dawuh-dawuh Quran, dawuh hadis Nabi nerangake kiamat. Mantep kowe. Tapi senengane donya niki namine ilmu yakin. Sampeyan percaya Gusti Allah Maha Kuwasa. Sampeyan percaya Gusti Allah gawe swarga kanggo jadang wong Islam, gawe neraka kanggo jadang wong kafir. Sampeyan mantep niku sampeyan namine ilmu yakin. Mengko menawi sampeyan pun teteng dinten kiamat, sampeyan tengene ora maksan saged ningali swarga lan gumebyare swarga. Sampeyan ngrika namine ainul yakin. Ainul yakin, oh bener swarga endahe kaya ngono. Mengko nek sampean pun mlebu swarga, dirangkul bidadari, ngrasakno enek. Niki namine hakul yakin. Yakin sing tenanan. Nah, mulane teng swarga mboten enten saged ngantuk, mboten enten. Swarga kok ngantuk ya dudu swarga. Ora ana swarga ngantuk mboten enten. Niki kula nerangake perbedaan ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Dirampun dhateng swarga, dirangkul widadari ngrasakno nikmate, namane hakul yakin. Anak wane dina kiamat, ainul yakin. Nek donya ilmu yakin. Kata kula ngeten iki namung ilmu yakin. Kawero tapi kenyal yakin. Nanti pamane sampean ditari wong kowe anggar gelem masuk Kristen tak wae 1 triliun. Ora gelem. Summa la tarawunna ainal yakin. Summa latus alunna mongko nuli bakal padha ditakoni sira kabeh. Yauma idzin ing dalam dinane iki ningali jahim bakal ditakoni anin naim saking cekehe kenikmatan. Benjing sampean dituntut dening Allah. Kowe kono donya tak wae umur nganti 70 tahun, nganti 80 tahun. Kowe ngrasakno rasane soto, rasane gule, rasane kono. Mbok rasakno apa ora? Kesehatanmu prima dikandhan. Niki benjing dituntut. Nalika kowe tak wae kesehatan semene tahun, kowe salatmu kok jantek sebab apa? Besok tengene kiamat ana ngono. Nek sampean pelajari teng donya. Wong nang donya niku isine iku ya nyambut gawe liwat pertanian, ana sing liwat pertokoan,
ana sing liwat dadi pegawai macam-macam. Iki saben dina iku lho do ngitung duit. Lah niki hubungan siji lan liyane selalu berhubungan. Wong nak donya iku ngitung duit. Ya. Iki bahasa nek disambung ora mandeg iso berputar. Nak donya ngitung duit, wedang kopi, bidang gede, diman dolo, lopas rapet, pesta raja, jala iwa, wae banyu nyupet tangan, ngerti tukel gelo banget, ngetang ngerti tiba kabuk-bukang berapa-apa, mikir raja rumah, ngolah kabubune ilang langgar dalam lemah lambung ikat ikat. Rena wangi ngitung duit wedang kopi bidang ketinggian walau lewat sakit lopas rapis pesta raja jala iwa wae banyu nyupet tangan ngati tukel gelap banget ngetang ngati tiba kabuk-bukang kerapa pala mrida dadat lunga ngolah kabubune ilang langgar dalam lemah lempung bonggar duran rena wangi terus mumpung wong urip nang donya niku gelem kudu mubeng. Nek ra gelem mubeng, ora gelem mubeng, kudu metuhi malaikat Azrail. Nek wis kesel mubeng, metuhi malaikat Azrail. Engko dadi ora mubeng. Nek isih urip mesti mubeng. Jangan pikir tak nang pasar ana del tempe. Niku angger esu ya nak porsi tempe niku. Engko sing dol tahu ya ngono, dol cengeh ngono. Engko sing dol apa iwak kebo ya tengah-tengah ngono. Bendina nak kono iku mubang-mubang ngadepi iwak kebo. Sing tuku ya tuku iki bendina ngono. Aku dimubeng. Dadi wong urip nak donya kudu gelem mubeng. Nek gelem mubeng daftar ngene malaikat Azrail. Nah niki nggih kenikmatan sing diparingake Allah ning sampeyan sedaya disyukuri. Mugi-mugi kita saged nyukuri sedaya kenikmatan. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه